ketingal. Kiai, aku bakal nanting kasetyanmu Kiai yen pancen lahir batin nggonmu belani negara Ngastina yen nggonmu labu-labut kelawan Nangger Drayudana kok lahir batin kowe kudu bisa ngrampungi perkara iki Antasena Sencaki Gatotkaca singkirna Kiai. Samareka den prayitna semurire bali titiyane Gandayani Sencaki kowe dasar kepara nyata Kiai arep apa? Manuta tak gandeng tanganmu tengen tak aturke Sinuwun Prabu Puntadewa. Kowe iki Punggawa Ndarawati dudu perkaramu. Lah kok legan golek momongan yen sing butuh Puntadewa kon teka mrene ngadepi karo Semar. Ning nek sing teka bayi wingi sore kaya kowe Gatotkaca Antasena aku ora sudi. Manut yen nganti kok kewangkal-wangkot lakon dadi bandan sakarepmu. Manut Kiai ora butuh melu karo kowe. Ora gelem manut yo takon dosa kelakon tak tempiling. Nyeklo pusakamu, tamakno. Wes, ora gelem mundur. Wah. Tak damu ora gelem mundur. Sencaki mundur, Gatotkaca maju. Siwa Sembar Badranaya arep apa? Manutawa ayo tak larapke Siwa Puntadewa. Ora sakok kowe lah mbok bapakmu kon mrene. Werkudara Janaka kon boyong Semar ora sudi. Semar saiki dadi pamong negara Ngastina. Punggawane Sinuwun Duryudana aku dadi pamong nedya resik. Dandane rusake negara Ngastina ngelingke kamurkane Sinuwun Duryudana ora gelem manut potol sirahmu. Mundur. Mundur. Nekat tak damu kowe. Waduh. Melas ludira kawang-wang gegono bangsu mirat Kakang Gatotkaca karo mak cilik Sencaki orang nyuruh babar pisan panjenengan didamu salah kedaden dadi kewan banteng karo manuk Garuda. Nek upamaku tumandang dudu perkara aku kok jiring getih wedi mati.
Ning nek nganti aku Katriwandan sing arep matur Siwa Punta sapa? Mongko kewan kae sembune mlebu alas gung liwang-liwung, golek papan sing rupil, golek papan ingkang angker merga yen upama manggon ana sakjengah papan. Saiki alase wis rusak. Kayu gedhe ditegori, watu gedhe ya dimilik. Saiki alas gung liwang-liwung kuwi wis rusak. Oh, wa Siwa Puntadewa, aku sing sowan ngatur keketiwasan Siwa Puntadewa. Kok ngambungi aku karep apa Patih Sengkuni? Iya. Wong seneng kuwi mesti ngrangkul. Nek ngrangkul kena, ning ora kudu ngambung. Nek lanang karo wadon ora apa-apa, wong lanang karo lanang kok ngambung. Ngene ya Kyai, mergo nggonku percaya karo kowe. Aku lan Kakang Durna wis ngandel yen kowe mbelani negara Ngastina. Wiwit dina iki Semar kuwi dadi pamong ing negara Ngastina, dijunjung dadi pamong kang sejati. Mengko aku sing ngaturke lakon iki supaya kowe diparingi kekucah anak Prabu Duryudana. Aku ora butuh ganjaran. Ora mung kuwi yen kowe butuh mangan sing enak, mangan sing mawa gizi Kyai, mengko ya tak aturke. Nek ming perkara mangan enak aku wis ora butuh, malah wis jelek. Ning seneng aku apa? Sego anget dilawuhi sambel tempe. Wis nikmat. Ora sandadak nganggo wedang susu, ngadoni wedang teh, teko gulane batu, tehe Pandhawa. Rasane wis nyelekamin. Ora kumudu rokok Nji Samsu 76, lintingan ora apa-apa, sing baku awake waras. Mangan apa wae nikmat, ora kumudu sing nganggo gizi. Iya. Wong dibelani kok ora gelem. Aku ora butuh kanca, ora butuh dibelani, merga aku ora arep magang. Yen aku arep magang butuh kanca, butuh botoh. Ayo tak larape anggere Duryudana Kyai. Tobat sawage 21 dina. Wong tete kala Mas Patih Raja Diwaku. Yogaku kula Dewa Srani semune kowe kok membeng Sumpawa. Kowe mikir apa, Ngger? Kowe mikir apa Dewa Srani marga ge matura?
Duh Kanjeng Ibu, Ibu Bathari Durga ingkang dadosaken gembolaning manah kula labet gawang-gawang katon wonten padanan netra tuntunging jantung rikala ing nguni ingkang putra kula kepengin garwa Bathari Dresanala atmajanipun pukulun Bathara Brama ewa semanten Ibu kula kawon kaliyan Janaka Dresanala sampun winengku pamadyaning Pandhawa inggih menika pun Janaka kados menapa rasing manah kula lan wiranging jagat dewa srani kawibawane kok mung trima diungkuli karo derajate Janaka pedah menapa kula dados yoganipun paduka Ibu Bathari Durga. Tobat yoga ulun ngger dewa srani ingkang banget ndak tresnani menungsa kuwi mung nglakoni lakon kang wis kinodrat dening Hyang Widiwasa sak temene wis ora kurang sawiji apa nggonmu budidaya parandene pepestaning Gusti Dresanala iku winengku dening Janaka yen ngaten dewa menika mboten adil dudu perkara dewa sing ora adil nanging kabeh iku wis pinusi keparinging Hyang Widiwasa kanggo nambah rengkaning atimu ya ngger miliya sakliyane Dresanala kowe milih putri saka negara ngendi endang saka pertapan ngendi mongko pun ibu sing bakal ndodhok lawang korine nginang jambe suruwe nanging ngalamun Dresanala iku wis winengku dening Janaka nadyan Bathari Dresanala sampun winengku dening Janaka randhanipun kula trimah Ibu tobat anakku nggih anakku